Satrio Budoyo lagi dicoba suke bondo salah uke hilang muspro kaya cerita uripe kang parno lodoyo langite mando sukaraja krasa suung tambat longso bojo ayu pamit lunga tan soyo angkut sanggane nyawang anak loro ditinggal ibu parno kinari se pancen beda bojo sing maune tresno kepencut wong selo pura ning pangadilan sidang bungsongo banjur sapa siro yen pancen lagi dicoba suke bondo salah ubet ilang muspro kaya cerita rongso bojo ayu pamit lunga tan soyo angkut sanggane nyawang anak loro ditinggal ibu kumpul
maneh kaya piyene nanging nasibe kang parno kinari se pancer beda bojo sing maune tresno kepencut wong selo pura ning pengadilan sidang songo banjur pegatan nyu Setia Budaya daras lutur BS Audio yes. Oh,